Wes nang botan nail art kono niku. Kamu rido aku nail art. Yo rido wong kon mar diam-diam nail artis e. Aku mau buka IG mulai. Moro-moro nail art konku yo opo konku sak budal kono. Kamu rido aku OTW ini. Kursi bioskop. Rido nang budal lo jok ngare aku ngamuk nang kaplok nang konku yo. Habis nail art, aku beli seblak. Kamu rido? Rizky Rido, ojo dari kon main Persija ta konku dari ae konku ojo dari pokoknya kon hal positif apa aku Rido semeneh aja aneh ngono lho pesenku ngomong dari entekno kene lamun konku yo. Kamu rido aku pacaran sama Rido. Pacaran mbak Rido ono Rido Roma iki gelem aku apa Rido galon. Konku Rido Roma iki lho karo anak Roma Kelapa iku lho. Rama Irama Yo pendangdut wis pendangdut raimu kok dangdut. Kon kuwi opo niku? Kon ojo ngare aku ngamuk, ngare aku pusing, ngare aku budrek yo. Kon dimentak kaploki, kon gak betul-betul saiki, ta merasa mancing lho kon kuwi yo. Kamu rido aku mancing perkara. Malah mancing perkara ya apa deluang iki. Kon iku sudah betul tak gak. Kon ngare aku ngamuk entek ndak kewaplok kon lamun kon kuwi yo. Kamu rido ngaplok aku. Wis pikir aku. Ketara utekmu kuwi dipecah siapa sih? Kon utekmu dipecah siapa? Apa? Cepirit iku utekmu iku. Apa sih? Koplo. Ini aku berangkat sayang.